Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Sofia Nur Nabila. Nomor induk mahasiswa 26014210004. Program Studi Pendidikan Bahasa dan Sastra Jawa, Fakultas Bahasa dan Seni, Universitas Negeri Semarang. Kula badhe nyariosaken cerita rakyat Danau Toba kangge praktik membaca mata kuliah fonologi bahasa Jawa. Danau Toba. Sawijining dina, ana petani sing sregep banget tandang gawe. Dheweke urip ing wilayah Sumatera. Petani mau urip ijen tanpa patih. Saben dinane, petani mau nyambut gawe golek iwak lan nggarap sawah. Mengkono iku dilakoni dheweke kanggo nyukupi kebutuhane. Sawijining dina, petani mau lunga menyang kali ing cedhak omahe. Dheweke duwe gagasan golek iwak ing kali kanggo lawuh dina iki. Kanthi mung berbekal panggon iwak, pancing siji lan pakan, dheweke nuli mangkat menyang kali. Sawise teka ing kali, dheweke langsung nguncalke pancinge. Saksuwene nunggu pancinge dipangan iwak, dheweke ndonga. Duh Gusti Allah, mugi-mugi kula saged angsal iwak akeh ing dina iki. Sawetara wektu sakwise ndonga, pancinge sing diuncalne mau ketok obah-obah. Petani mau cepet-cepet nggeret pancinge. Petani kasebut seneng banget, amargi dheweke oleh iwak sing gede banget. Sakwise sawetara waktu ndeleng iwak pakolehe pancing, dheweke kaget, jebul iwak sing ditangkep mau bisa ngomong. "Tulung aku aja dipangan, Mas. Ngeculna aku ing kali meneh," bengok iwak kasebut. Tanpa akeh takon, iwak sing ditangkep mau dibalekake ing jero banyu maneh. Sakwise mbalekne iwak ing jero banyu, petani kuwi tambah kaget amargi dumadakan iwak kasebut ganti wujud dadi wong wedok sing ayu banget. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.